Pokoknya diaturke gayeng gasing. Yo! Mas Bonari, nganti mau bocah apa keblasok net Bonari. Bonari. Nggih. Ilang Mas. Nanti. Ya Allah. Sol. Enak sor kursi lho dango nyelip lho Mas. Ya Allah. Bocah iso kaya jamur barat ngono ya Allah. Nggih, niki diaturke Katrinan Sejati dawuh menika Nduk Cahayu saking Mas nganten Mbak nganten. Pokoke ben ora marahi ngantuk. Mangke kasepuhan ngersakaken klasik bibar menika kula aturke nggih. Ampun kesesa kondur pamuji kula mugi tansah rahayu nggih. Soe becik kalih HP. Nah, ayo Nduk diaturke kanca-kanca Purwawi. Dada. Purwawile. Oh Wilis. Maaf. Nggih, ya Allah. Jan kan saking Rembaka lho iki. Kabar sing tak tampa wingi sesasi tembus 140 lho, Mbok. Utangi ora duwite akeh kok ya. Hujan lho Mas, ya Allah. Kanca-kanca. Iki Mas Eko barang yo nyapa kok gak sing dipakai. Anu bedwit tambahna Mas.
sekeseni lintang-lintang ing tengahe bengi ati kang nantang asmara senyum dong aku sedih kula paringa pusaka arambulaning wayah wengi nambahi kesih ati iki pepujan ati ning endi doang manis kang tak anti-anti. Selamat ya Mbak Nganti nggih. Mas Nganti semangat bahagia selalu ya. Nggih. Nah, jangan biasa. Masuk deh. Wong bagus ojo sirone loso gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati Kang Mas tentremno atimu Bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu Sembah nuwun Doli Lestiorini Karang Tengah Wonogiri Sise Mangidul.